Pa opa onde onde cakelan ne podo lucune aduh sayang ribu kali terbayang bayang aduh sayang ribu kali terbayang bayang le to cok sore melu iringan aduh sayang ribu kali terbayang bayang aduh sayang ribu kali terbayang bayang iki lebih dari biasa. Ini luar biasa. Gundul gundul pacul-cul kembelengan nyungki-nyungki wakul-kul kelelengan wakul bimbang sekani tadi salatar wakul sakani tak bisa latar plak cup plak suang suang ngeteng belenter ambu katung kutel ampong ale besokong guyu gale ake sir sirpong gale kopong sir sirpong gale kopong. Pa opa onde onde dakalan ne podo kompake aduh sayang seribu kali terbayang bayang aduh sayang seribu kali terbayang bayang lido lido cubitan bayang serime sayang seribu kali terbayang bayang aduh sayang seribu kali terbayang bayang pao pao di undi tak kenani bodoh ikani aduh sayang seribu kali terbayang bayang aduh sayang terus. Dini oyo lumrah wae. Kok nantang mau ya? Mana po piye?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, innalillah. Lek ngaji sektekan niku. Niki aku ora iso maca. Eco di eco. Wi awa el ili wiwula. M A M T U L tuwel. Kahai. Wali matuwel hi. Wali matul hitan. Oh, niki acara wali matul hitan. Sing dihitani sinten? Yo ana tulisane. Oh, Mas Gerutan. Hei! Sehijau ke lu. Oh. Karfuan Yoga Nurfansia. Jenenge dawa temen. Anakku jenenge dawa melambing dastok. Jebule kurang mangan. Nggih, putranipun Bapak Opik Panggraito kalian Ibu Munan Munandari. Nggih, semoga menjadi anak yang soleh-solehah, berbakti kepada orang tua, kepada agama, kepada nusa dan bangsa. Dadiyo cah pinter. Dadiyo cah soleh dan selamat menikmati bentuk yang baru. Kok bentuk baru piye? Maune lancip saiki bungker. Kowe kiranan, yo ora usah ngomongke sing tekan kono. Ah sing penting nggih. Dadiyo bocah sing migunani tumrap agama bangsa tuwin keluarga. Tapi bocah sing bekti marang wong tuwa contoh kaya aku. Kowe buktine piye? Bektiku karo wong tuwa. Wong tuwaku urip tak pateni. Hey! Daripada urip nanggung utang. Pikir. Ora canggleling. Hey, ku ki ora apik. Nggih, ora. Aku tak ndonga-ndongake bocah iki sing apik. Bar dihitan ben tukul nalare. Bisa dadi bocah sing apik sing migunani. Ya ngono ya nang, aja lali bapakmu kon nyawer. Kok ngalem sepisan kok terus segolai bapaknya piye? Aku ki yo mbuh. Kondangan sepisan mangan ping 7. Masuk. Hei. Aja ngisen-isen ki. Mbah aku rene ning baju gantok. Kan gawe panggung. Madang pindho. Kondangan madang sepisan. Mau madang pindho nang kene. Le mampir-mampir kok ora. Gleling banyak. Pak Kiai ge kalah ora. Weh, gosek, tak takon. Kowe nang kene mampir-mampir. Mampir. Oleh wong akeh. Wong akeh. Ya dampirke. Ora. Aku yo ngerti kuwi nggon sapa sing dampiri. Ya ora. Aku teko mampir. Lawange munga. Lawange dibuka. Ketok ana susune. Hey. Kok ana susune? Ya maksud iki sing duwe nyepaki susu. Oh iya. Kowe uteke mesum. Ora kok ngutek-nguteke. Sik. Pak dhewe rasane nang kene nggo artis siji kok rugi ya. Ngopo? Dipal tebel. Wis nyanyi ora. Tebel harus apa? Yosi. Eh, moye Yosi ki wedhus. Eh, koyo. Hat. Hei, bos, wah jangan guna lagi karo kae. Oh, dalang. Ayo. Dalang pegatan. Hei. Kayaknya bener dalang tenan. Sokoe, ora duda bintang tamu bi. Ayo, panggi tak perlu lagi. Bintang tamu sih bintang dalang. Ayo iyo. Eh, bintang tamu bintang dalang. Mampu bang kowe. Ora. Sambatan kok. Hei, kos. Wae disambate bengak-bengok wae njaluk bayaran kok.
saiki sing jeneng sambat ke ngeluarke tenaga. Yo. Ngeluangke waktu ngomah. Jer anake kon mangan apa? Mangan sambat. Anak kok pakani sambat, gede ndasi to. Kolili. Gus. Nggih. Iki cukup semene sik wae. Angge cukup wong kula cekon dadi jaran barang iki nek teko jelek to. Lah kok iso? Bocahe ora ono. Aku rope karo le mampir-mampir wong kene. Dumek le padang pirang-pirang, engko kowe bar tulung terus mlebu dadi jarane bajingan. Aku nek ora demi gerutan orang. Pajune kowe le ngalem kene le wis dampir ki wong pirang-pirang. Lah ya kuwi. Heeh. Kok dadi jarane sing arep mesti. Masalah aku mbiyen pondok, gurune wong kene. Eh? Gurune wong kene. Wong kene. Gurune wong kene. Sopo kuwi? Priya. Gus, aku krungu jenenge wis. Aku mau ulang ngaji ngasi Husnul Khotimah. Apa apa, Gus? Eh? Apa? Ngatekane ki mbeng bengkunang. Nggih. Kuwi ngaji apa? Kitab Ijo Pupus. Pak Kiai kalah. Pak Kiai kitabnya gak kuning, awe Ijo Pupus. Nek malam setu jambon. Nah malam, malam minggu pul kadot. Pul kadot. Mas Yosi, getip nasangin aku tak guyu nang budi sih. Santai lah Yos. Tak dongak-dongak ke ndang rabi. Oleh sopo? Eh? Sopo jenengan ini? Kayak anak idalan. Tak tak konsing iket-iketan putih li. Sopo jenengnya? Tukinem. Hei! Kok tukang Tukinem ngerti tenan pora? Ngerti? Jopo jero. Tenan ini? Kok asta obyo-obyo? Jebelilanan. Alana kok mbok diobyok-obyok. Niki ngeten mawon. Nggih. Wong gandeng pun bengi. Heeh. Tasih wonten gedruk. Yo. Kula tasih dadi jaran. Yo. Tak golek tulung-tulung mawon. Sing tulung-tulung sapa? Ha nggih kula. Tasih dadi jaran. Ha nggih kula. Multi talenta. Apik iki. Kabeh iso kowe. Kabeh iso. Jajal bocah-bocah sendiri kuliah ngasih S3, S bombong, S serut. Apa-apa iso kowe? Eh, dagelan. Dagelan. Jaran. Jaran. Ngebas iso. Ngebas. Terus terus mabuk. Eh, kok mabuk? Mas iki penangsang iso ora? Nggih. Oh. Sawer lonceng 10.000. 10.000 lah apa? Apa kena? Kerating deh. Kelas istana lho. Piye? Kosek, kosek. Kelas istana. Nong istana. Eh, nong istana ora ana dagelane. Jaran. Jaran. Aku jarane disuting ya ora mlebu. Saiki sekolah ana ngendi kejurusan jaran ya ora ana. Nek ra wong IQ ne mong tekes. Ra iso dadi jaran kaya aku. Ayo di ngapura. Hei, hei. Aku ki wis pancen wong pinter. Hei, hei, hei. Saiki modele kaya kaya ngono kuwi. Bos. Eh, lha nang ndi? Madang. Ha mikir kok. Oh iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iki ngene Gus. Nggih. Gandeng wis bengi. Nggih. Iki perjuritku. Kademen. Iya. Ya. Kowe golek ngarit. Siap. Bengi ngarit siap tenan. Asia. Nong ngendi gunung iki sing munggah dedel iki? Kekoan. Iya, kekoan. Terus tulung-tulung ngoten to critane. Iya. Nggih. Kok aja ngomong kese. Oh, ya wis tamu tinggal. Ya wis. Ngono. Nggih. Kula tak ngrumput piye? Abohi apa ora?
Duduk. Seniman ganteng ora tabloid. Iya. Jadi jalan barang dek. Sorry,
layang pangalembono soko hati Wijoyo. Ning iki si ono pacute sore. Rungokno. Mung sedidik cacatiro. Sobat-sobat, para seniman-seniman, seorang senior, niki langsung mawon untuk pamungkas kita nanti gedruk SWS persembahan saking konco-konco seorang warga setuju, okay? Niki ampun bidarumiyen, niki tansi wonten wekdal kangge ban sedaya. Ingkang tasih manunggal kaliyan konco-konco seorang warga setuju, dalu punika. Tansah kula aturaken kawanuwun. Kasampun dereng mangayu bagya dengan dados panjenenganipun
Saking panjenipun Bapak ingkang hamba karoso nenggih, panjenipun Bapak Opik dalah Ibu Munandari sakeluarga. Anggenipun hanyunaken putra kakungipun Ananda Bagus Karwan juga Nur Fansyah. Mugi-mugi tetes nopo putra ingkang saleh ingkang tansah abdi dhateng tiyang sepuhipun. Semoga dumateng berkatan yoga sangking gedruk SWS nganggo tadi pun sampun sawang tadi dalu lagi pun cakar kemawon sumatiyo pari pang libur kagum warga masyarakat dosen kerutan ketun dan bangkit sasa kuat yang dipun masih makari seorang kalian mantaya suara al audio sound system kami jauh sangking natar keragilan, pakis makilan yang badan ngerusahakan sakit rawah langsung wonten ing latar keragilan ya. Bareng bersama audio sound system dengan luar biasa malam ini persembahan kangge rekan-rekan dari SWS Banorejo untuk yang berikutnya apa supi bagi para pecinta seni sorang SBS Bandung Rejo untuk perform yang berikutnya yaitu tanggal 23 eh wonten ing Kabupaten Dukun Montelan semalam untuk menghibur warga masyarakat Montelan. Dan tanggal 28, wonten ing mertoyudan nggih untuk banyak semuanya.